banyune sayur. Tapi ya, yang wis bertahun-tahun dagang sayuran. Langsung temen yang dodolan jamune kangelan. Mudah-mudahan sekat robek dia. Nah, segini. Endi jane iki lah. Bang sayure retak-retak mau. Tak potong yang kencot beh. Carane kae. Wes tak lari nang ngene bae. Mau kan tapi tani di kamane iya ya boleh tak pegang mau yang wis dicot be ora pegal lha apa ya saiki wis aja kene mana ya ini dodolan sayur jek karo reka ora kelinci saiki nyong ora dagang makan kelinci Kang wis saiki belen iki dagang apa apa iki yo bar golek tongkol ki nek ora iki tongkol di tongkole tongkol yang wis berpangan banget mana kan wong piye wingi wis nyek-nyong sak kita kerjane tak kae tongkol sing basi diang tongkole Kang oh reka gerep tuku tak ya iyalah mau yo nemu tongkol Bob lagi aman bisa tak sebenarnya ya apik ya sik apik Kang sampe tenang bae ya kira ya saya ketemu baik, saya ketemu Reski pakai kalah susu wis ora apa mau ini atur nuwun ya Kang muga-muga ya terima kasih 5 minutes later.